lho la. Wah lah malah iki ora tak agali malah lek. Walah. Sampai ndang lagi bolot jam 8:30. Mbah, golek nggon sing ikan haut, Mbah. Oke. Mesake kancaku ki lho, kok bakal lagi. Lino wek pengen jajal wek kok ndak kapok ndak wek kau. Tenang lek, wah golek nggon sing gampang. Kok ndak trauma, ndak enteng wek kau. Heh? Sayune nek iwake. Son cepelek iki wek kau. Lek beni ping 3 gabluk ki meh mutung lho. Wingi raja akhire tak anu kok akhire. Lah akhire ngek sing kepapat kuwi. Ya Mbah ning Pulau Putih haune. Haup lho ngeleleng tenan. Lah kita gemak-gemak. Tanggomu lek Beni iki lek Beni. Tanggomu iki meh bekonang. Pengen nyoba WKO ya wis tak jak. Wis ning ora ning Kelur Bolongan ndak darane aku engko darane apalan spote kelar Kelur. Engko spote beda meneh. Wingi ning Pulau Putih. Iki ora ning Kelur. Pokoke yang spot ikan makan muga-muga bismillah. Setengah piro? Jam 8:30 lagi tekan kene. Wis pokoke yakin. Lho ketone yang gene rene wis dina banget Sudone akeh tenan. Nah, Bolok kok. Piye lek? kowe ngecim nggon wis genah iki. Yo ora dah. Kene. Ora yo. Kono sing ngecim langsung nutup. Genah ngecim ora. Aku nyepil spot le, aku nyepil spot. Bang bayi ya. Urung-urung lho wis. Urung-urung lho wae. San. Lu senengan lho berprasangka buruk lho lek kowe iki. Kono kemampul kono. Jelantah apa soleh dienggo nyoba. Oh. Oke, follow. Baik. Kem lagi. Namanya spotnya sapu angin. Yo tenang, spotnya sapu angin iki baru nyemplung sapu angin nih. Wes, mbuh ki engko. Lagi nyemplung sapu angin. Spotnya wis sapu angin jenenge piye meneh. Yes. Kudu siap resiko nih. Tapi biasanya Pak gede-gede bolok. Katanya lo yo. Ini saya ngetes. Muga-muga ya untuk Pak gede-gede cah. Kampul-kampul terombang-ambing badhe. Jene wiji ndang ditadekke aku tak mentil. Iki lho nggono wis ndluk. Ora kene wae lek aruse rene aku ndak mah repot. Ngalawan arus ngono iki sedih aku. Anteng nek kambangane Kak Garo. Iki wis dipangan kan? Kambangan cendhak iki lho. Ora 15-ane nggo nambe timbule apet nggon aku semono timbul ending. Duk. Alah. Tanjir. Heeh. Seperti apik lho iki mo. Ah, mendung ngene lho, kameraku ora panas. Sing ngene wae. Ora no. Antara yo ora iso ngonten panas. Seperti sapi. Ora. Kok sajake ngawe-awe men perembusane. Tenan nih. Duk. Alah. Olah. Tanjir serindeng laga. Piye ki bala. Walah. Ora dianu mah serindeng wis ra apa iki. Iki nggo tunduk lare sik. Adalah. Tak ira abang. Tak templung langsung. Alah. Cotot perembusane kok ngono. Tak kira ya baban apa piye ngono. Serindeng tunduk lare sik. Iki mah ya urung setan lho lagi.
Nambah timbul kok. Oh. Nilai yo, nilai yo. Nah, yo. Geser titik kelampis berduri. Alah. Telat kesuwen nyana ra kena teke. Duk, alah. Serinding meneh. Ki ndang kene gur serindinge piye iki? Anjir. Pindah kene serinding kono serinding piye to? Mana teluk. Oh, nila ganti ngono lho. Hari serinding sedunia iki, cindul. Aduh. Duh. Lah. Nilaian iki lek. Alah, kelas tidak ayo nilai lek. Telateni ya lumayan. Kang ditelateni untuk nilainya. Leke. Sudah tak nggo serinding sik sing mangan ning kok. Yo. Entuk labang. Liyane durung enek lagi tabang lagi ketok iki. Kilo la. Wah, lah malah. Iki ora tak agali malah lek. Walah. Ya, akhirnya. Ada sing dintenteni ya iki. Wah, bahasa nancepe ratanan iki. Aja ucul. Nancepe kok ratanan. Iya, tenan. Entuk bonus lek. Itu bonus iki. Akhirnya wes sinding telatene yo ngene iki lho lumayan to. Sik. Ginan to le medeni iki. Iki. Serinting telatene lumayan lho. Iki mah golek ucul lek enak tak ngene ucul iki mau. Redlek to. Hah? Ndono tragedi glinding jilid 2 iso iki mau. Ya. Heeh, yo, lumayan. Entuk semene bolo kan mau diganggu sinding karo. Yes you. Ngene iki ayem. Mau serinding. Diece jan pletek nah aku majir. Serinding wae. Pantes ana arep geget arep pletes ora. Lumayan ah. Alah ki malah peneh harapan. Kasido. Alah gila iki nakal iki. Alah. Tuk. Ah, nilano lek. Lumayan lek. Biasa telung nyari kaya wae. Dia MPW tenan iki mancing pindah-pindah. Wah kali wis. Wah ya. Ya. Karek nyuthiki. We kau. Iwak tok wis wae. Wah, rene yo. Tenan. Celok-celoki kono berarti wae mangan ngono. Wis ya. Ya.
Iya. Iya ya lek, tenang wae lek. Iya, aku ngerti Pak masak bandel kunci toh. Wis. Alah kowe nipet gonku mau kok. Alah lah. WKO meneh. Ya ampun iki WKO meneh iki lek. KO. Lalu pot sapa iwak kowe kan. Iya. Pokoke nyemplung lumut metu iwak, nyemplung lumut metu iwak iki kayak piye iki. Alah, ayo nek kono kae iwak tok kae. Wis. Gilo meneh. Iki jedul meneh iki blandare jedul meneh. Iki blandare jedul meneh. Iwak wis nek kono iwak tok. Wis ra umum. Wis, WKO lho Caca. Durandang rene iki ngopo? Mane mandi lho. Kena berserakan iwake. Mlaku nyampar iwak, nyandung iwak wis. Gejegong-jegong iwak iso kowe ning WKO. Mang mriki, wis pokoke ndang mang mriki.